Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Amira Yamani Aulia saking kelas sedasa. Ing kesempatan menika kula badhe maos pawarta babagan kahanan banjirop ing pesisir Jawa Timur ing awal November 2019. Miturut laporan resmi saking BMKG, masyarakat ing wilayah pesisir dipun peringatake supados waspada banjirop wiwit tanggal 1 dumugi 9 November 2019. Banjirop punika muncul amarga wonten pasang laut maksimum ingkang dipun pengaruhi dening fase wulan purnama, sehingga dhuwur banyu laut saged munggah luwih dhuwur tinimbang saben dinten. Saking Suara Surabaya dipun wedharake bilih pasang laut ingkang dhuwur punika saged nyebabake genangan ing omah warga, gangguan lalu lintas lan kesulitan tumrap para nelayan. Kahanan punika saged memengaruhi aktivitas masyarakat, utamane ing wilayah ingkang cedhak kaliyan garis pantai. Sawetara wilayah pesisir Jawa Timur ingkang dipun peringatake badhe kenani dampak rob antawisipun Surabaya sisi utara, Benowo, Kabupaten Sidoarjo, Kabupaten Pasuruan, Kabupaten Probolinggo, Kabupaten Jember, lan wilayah ing Pulau Madura, kados Bangkalan, Sampang, Kuanyar, Kreseh, lan Pamekasan. Wilayah-wilayah punika kalebu daerah ingkang asring ngalami pasang tinggi nalika musim pancaroba. Sumber saking detik.com juga nerangake bilih banjirop saged muncul sawetara kali saben dinten, gumantung saka dhuwur pasang lan arah angin. Mulane masyarakat ajeng-ajeng langkung ngati-ati nalika pasang laut tekan titik paling dhuwur, utamane nalika esuk lan sore. BMKG maringi himbauan dumateng masyarakat supados ngatikake informasi cuaca lan pasang surut, nyimpen barang-barang penting ing papan ingkang luwih dhuwur, ngindari aktivitas ing pesisir nalika gelombang dhuwur, lan tansah jaga keamanan listrik lan piranti elektronik nalika wonten genangan. Para nelayan dipun nimbau supados mriksa kondisi laut saderengipun melaut lan ngetatake kabar gelombang dhuwur supados keselamatan tetap kejaga. Kanthi adanya peringatan punika, dipun ajeng-ajeng masyarakat pesisir saged ningkatake kewaspadaan, nyiapake langkah antisipasi lan boten sembrono tumrap kahanan pasang ingkang dhuwur. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken, matur nuwun sanget sampun kersa mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.